kayak aku mulai, aku lu bolak-balik ke grup tok ya. Hei, itu peraturan nih, ada ke peraturan awal. Satu awal kayak aku mau bolak-balik kayak kudu padha. Lah kuwi yo bar satu men. Jalan tempat tangannya bersih ya malah gur kita untungnya tok. Alah, ana dasar umur. Tak guyu wae. Wasaku kok iso ndase loro iki ya. Ngono yo totalitas ora. Totalitas ndas loro ndas iki kok iki. Ojo. Iki ora ada BPJS. Last match lah, Saleh. Oke.
Bagaimana perasaan Anda, Mas Semet? Mbak, ora sampe sithik yo oleh lho niku, Mbak. Weh, bicara tenan ya. Masa aku takon jawe malah kene iki. Sampe niku ajarane terus telok. Ya ajarane so rating ngiri lho, Mbak. Niku mungkin lek mboten anu, mboten ngalih lho, Mbak. Nah, Bang, ciuman kita. Mbak iki nudul tinggu. Iso masak. Mbak iso. Nah, iya, aku wis ngeja ae. Lanang lho. Lah demok rasane. Ngono lho. Mbak iki nyapon demok ngene iki lho. Lah pokoke demone apa-apa lho mbak iki lho. Alah, tawa-tawa ae masakku kok iso. Oh yo keriuk enak yo rasane kok iso. Mbak iki orang bisa ngalih kok. Orang film ngangani Mbak. Oleh buri itu ngane. Wes yo. Ya, jadi di sapa kok ngawur. Armin. Men Carmen aja gemuk iki kene lho men mata. Karo waktu dasi buku tukang kowe nek jenenge kok iso. Aku mantap dulu Mas, aku masuk dia lagi. Kowe Jatuh lah rasa mentang, jatuh rasa mentang. Nah iya ki wedok iki sempurna rasamu. Ora oleh kaya ngono lho Mas. Kuwi tabur kenong matane kok iso. Tak omong wis suamiku kok. Aku maneh kene ditulis suamiku. Wis suami. Yang sayang ini tuh sayang. Lah kene yo wahyo. Lho kuwi bojoku ki Mas. Bojoku kuwi. Lah. Sampe nang aku dilono ra iso metu kowe aja kaya ngono lho. Anu Met kuwi suamimu, kok suamiku Mas. Lah aku kan ngerti kok langsung teko ditone kok mburi. Lah iya. Berarti wong iki sayang ning aku Mas. Oh iya ditone saka mburi. Ngarep ke mburi ki nyapa? Yo sayang karo aku kumang. Oh orang ngetemu yo tapi ya. Orang ketemu yo ki yo ora kok iso. Tonono lapo paten nono yo ora apa-apa kuwi. Senenono. Wah, dosa reno-reno karo aku kowe. Heeh. Iya. Kowe jatre sempurna lho, Mas. Iki yo ora iso metek tapi yo iso. Iso ngono lho, Mas. Lah iso ngono kok iso. Ya iso. Kok mani. Ayo tak siapne mau piye? Ya. Bapak Ibu